L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Ono tanggal 4 Juli tahun 2024, wis suwene 49 tahun, sing wis kepungkur, sing wis napaitangan kanggo ngedekake karikom lan fedrah van Cagaramas. Kanggo iku pemimpin-pemimpin negara, ono tanggal 5 Juli sing wis kepungkur, nancep ake tetanduran 15, ono ing kepon rojo, ono ing kultur Duinland. Bapak Presiden Santuki anggone matur, ono ing berpidato wikatine banget kerukunan ono ing wilayah. Nalikane ono ing reguler staatshoofding verhadering, ongko 43 perusahaan-perusahaan songko Suriname diparingi kelonggaran kanggo mamer ake produk-produk. Tujuan iki kanggo maringi tamu-tamu supaya podo kepencut songko wilayah supaya bisa anduweni urusan karo perusahaan-perusahaan sing cilik, sing gede, utawa sing sedengan. Iki ono nalikane Mini Caribbean Expo suweni rong dino ono tanggal 4 Juli ono ing Royal Torarica. Perdana Menteri Mia Mottley songko berbedes nyuwun marang warga-warga negara karikom kanggo nyepet ake stabilitas ekonomi lan finansial ono ing wilayah. Perdana Menteri Mia Mottley anggone matur ono ing berpidato nalikane ono ing hubungan Communities Council of Ministers of Finance and Planning ono tanggal 3 Juli sing wis kepungkur, senajan kahanane kang ora stabil, bakal ono kenangguran songko institut ono ing wilayah. L'espetori, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi din Suriname.